rokok ini di lapangan bulu tangkis. Halo Is. Tetap semangat guys, meskipun panas, biar cepat selesai. Oke. Kita klip. Kita ekor. Duh, ono sing lagi motah. Lagi motah. Lah iya. Wong ngomong kok pindah marek kok sing ngomong. Lho, ayo tadi. Panas. Ora ngene. Ora tak ngomong nang kok pindah nggo diam. Pembangunan gelora SBR Sumbersari Klub Cak Katel. Ditek. Ditek nabi. Ini toto sing ati arek sing arep-arek. Arep dewe yo. Ditek. Ayo ngaji. Aspino jan lu. Apa utamu dua? Yop. Iku lho durung wis mendeli-mendeli lho. Durung lho. Go. Iku. Yo koyo. Ayo. Pak Mir kok ti wong lho. Lati brakon kok. Don. Tak foto lak rupane kaya anu, hantu. Sekian dulu video kami.